Nah, dicicipi sayurnya. Kurang apa? Beh, lah gue kyo. Dino nyayur mie to, Nik. Loh, ya oseng mie enak loh. Males aku, bosen aku. Yo, kok iso ngomongnya bosen loh. Nyayur dhewe nek ngono. Ora iso nyayur, mbok kon nyayur. Ora iso ya wis mangan kuwi wae. Bosen aku mendino delokno kowe, mendino lho mie terus sampai sakmene mbiyane iki lho, Ki. Lah terus kon nyayur apa? Mbok bleh-bleh pitik kok. Lah duwite. Pitik mbahmu kae. Kalau njaluk mbahmu kae wong ning mburi kae, ngomong dhewe kae. Njaluk mbahmu kae. Iki ngopo to, Nik? Ya kae. Kenapa? Ki Mbah, putumu Mbah. Apa? Kae ngomong dhewe kana. Dioseng mie ora trima. Apa sih? Enak apa, Cak? Bendino ngoseng mie ae lho, Mbah. Bosen aku. Oh, bosan apa meneh? Mbok bleh-blehno pitik. Oh iya, kok dikep, pun dikep. Kae kon dekep. Kon nangkep dhewe Mbah, aja gelem dikongkoni Mbah. Ya wong anu putus sing kesasangane kok nangkap dhewe ya piye? Lah Mbah Dik iki enggak tau kayak duit aku Mbah. Enggak pernah nerimane lek disayur nih. Ya wong anu wis ora diterimakne ya wong aku sing sayang. Yo kan, lho Mbah sing sayang karo aku wis Mbah ngono Mbah. Kan aku putumu Mbah. Mbah, tangkep nih Mbah ya. Ya. Oke, Mbah. Belehno sisan ya. Lah kuwi tombok-tombok kon belena sisan. Ya wis, Wong apa, wedok wis. kon belem meneh. Mbah, ngono Mbah. Anu to Mbahku. Mbahmu barang. Boleh ora? Lah dhewe ora? Putuku sing ganteng dewek nih kan. Ganteng. Ganteng, anggar orang ganteng ya kok ora gelem. Jarane sing kon goleke sing ganteng. Wes dibilane tenan to karo Mbah. Iya wong putu. Nek iki asine kerjananmu iki nya. Bene. Salah pengen rapit ae Mbah. Loh. Nik. Gah. Piye to Nik kok malah mbokekne aku ki? Wong ki ndang takon ngolah kene iki sulak luwe kok malah dikekne aku ki piye to iki? Nik.